seneng aja mung ngandeng sira seneng aja mung ngandeng golek ana nganti omahe mamare Yogone Mugang Sari to lemu-lemu. Mergane apa? Mergane apa? Ora mikir. Kok ora mikir piye? Padha lemu-lemu kan ora duwe pikiran ngono lho. Ora duwe utek ngono.
Di matuantu tase sesarengan dolalak rukun lestari damisil saking Tratamu Gangsari Kecamatan Graba Kabupaten Purworejo ingkang dipun pimpin pamyun Bapak Mardi lan dipun ajami pamyun Bapak Kepala Desa Desa Mugangsari. Lan ugi kula sakonco sampun sika ing dadi satata ing dhiringipun dumateng hajatipun Pak Kastono sakeluarga mugi dadosaken rena panggalih panjenengan sami mliginipun dumateng para tamu ingkang sampun lenggah wonten sak lebetipun Wisma Kinajang. Nggih kanthi lelagon candhakipun sumangga mangkat. Di atas pisahan di bawah jantung. Di atas pisahan di bawah jantung. Bawa jantung bunga melati putus benang bisa disambung putus benang bisa disambung putus cinta Panjang boleh kita
Terima kasih.